Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Kajian tafsir Al-Quran menggunakan kitab Tafsirul Jalalain. Kita lanjutkan. Kemarin berhenti di tengah-tengah ayat ya. Faman ya'tada. Itu faman ya'tada masuk ayat di depan ya. Apa itu? Ngarepe apa? Mulai dari kayak lagi nama bukan dari kata khawifum min rabbikum, bukan orang hafal ayat itu enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kita lanjutkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Di kemarin itu tentang qisas, dan kemudian tentang bayar diahnya nyawa orang itu 100 unta ya, tidak ben-ben. Satu unta itu 30 juta, berarti 3 miliar untuk bayar dia. Wa man ya'tada ba'da dzalika falahu 'adzabun alim. Tengah-tengah ayat. Wa man mongko te sapane wong ku ya'tada lamun melewati batas sapa man. Zalama tegese mendolimi ngono sapa man al-qatina ing pembunuhe. Bi angkota la gambare ento wis mateni ngono sapa man hu ing al-qatil. Ba'da zalika endem sakwise menah pengampunan umpamane qatile wis kon bayar, katanya diampuni tapi kon bayar apa? Dia misalnya. Biar dia 100 unta, bareng untane 100 unta ditompo bisa dipateni. Oh ora kena niku. Afi falahu mongko iku kedhiman iku melewati batas ngoten. Azabun alimun utai siksaan sing pedih yang menyakitkan ai muklimun. Fil akhirati indal akhirah binari kawan neraka. Au fid dunya utang dunyane bil qatli kelawan dipateni. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Walakum laniku kedua kalian semua fil qisasi ing dalam hukum qisas ahayatun utai kehidupan ai baqaun azimun tegese ketetapan azimun kang agung ora entek wonge. Sebayangno momok qisas tidak ditiadakan terus gampangane pembunuh bebas berkeliaran itu pateni kabeh wong-wong. Wong entek ya ulil albab he wong-wong sing padha duweni akal sanubari sing jernih zawil uqul wong sing duweni akal. Nah maka dengan adanya qisas orang yang berniat untuk membunuh akan menggagalkan rencananya. Dia akan berpikir 1000 kali sebelum membunuh. Lah iya, aku membunuh nak dengan tujuan kemenangan. Aku urip dene mati. Lah aku urip kok diluk tok terus dicekel dihukum mati. Lah apa gunane? Akhirnya pada matine kabeh pada karo perang Sampyo. Akhirnya dia mikir-mikir untuk membunuh. Dia annal qatila karon sak temene wong sing mateni iku ida alimana likane wis
yakin sapa al-qatil annahu sa'atun al-qatil iku yuqtalu bakal dipateni. Yang pedek bilang dina to aku ya dikisos ya. Lah terus dia pikir apa gunanya aku membunuh orang? Wong aku bakal mati. Irtada'a mongko dadi apa jenenge tercegah ngono sapa al-qatil. Dia akan tercegah, dipikir wis batine wae. Akhirnya dia yang akan membunuh, enggak jadi membunuh, dia hidup, yang rencana mau dibunuh ya hidup. Pak ahya menguripake gawe urip ngono sapa al-qatil nafsu ing dirinya hidup ta ora dikisos. Waman lan wong aroda kang ngarepake sapa al-qatil qatlahu ing mateni man. Wong sing arep dipateni ya apa urip isihan terusan. Fasyuri'a mongko diatur disyariatake ngono apa al-qisas. Tujuan qisas disyariatke yo ben ada kehidupan. Nah qisas ora ditiadakan akhirnya wong gampang paten benaten. La'alakum supaya sira kabeh iku tatakuna padha menghindari sapa sira kabeh al-qatla ing mateni makhafatal qawadi krana khawatir dikisos. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan lil wasiyatu lil walidain. Kutiba diperdoake ai furido. Alaikum ing atase kalian semua idza hadara nalikane wis nekani ahadakum ing salah siji kabeh opal mautu kematian. Ai asbabu sebab-sebab kematian. Jadi kalau gejala-gejala kematian itu kan orang tahu aku kita iki wis nganu iki. Wis gawat. Cara wong lorong kok sedik-sedik. Ya wasiat lah. Ya. Intaraka lamun ninggal ngono sapa ahadukum khairan ing bondo sing halal. Apa sing dikutiba sing diwajibke naibul fa'il kutiba apa al wasiyatu wasiat marfuun ai huwa setelah fal wasiyah iku marfuun dirapake bi kutiba kelan lafal kutiba. Bismillahirrahmanirrahim. Wa muta'allaqu idza lan gon gumantunge lafal idza hadara mau. Jadi sing wajib napa ya wajib hak wasiyah mau. Ingkanat lamun ana apa idza iku dzarfiyatan menunjukkan arti dzarfiyah ing nalikane. Wa dalun lan iku nuduhake menapa kutibal wasiyah mau. Intine kan ngoten. Ala jawabiha yang atas jawabe dzarfiyah mau jawab iza jawab yang atas jawab iza keliru jawab iza ingkara telah menono apa iza iku syartiyatan mengandung arti syarat jikalau Bismillahirrahmanirrahim. Ai fal yusi wa jawabu apa in taraka khairanmu ai fal yusi utai jabe in taraka khairan. Jika dia orang yang sudah ada gejala kematian itu memiliki harta yufal yusi maka supaya wasiat sapa apa jenenge ahadukum mau ahadukum supaya berwasiat lil walidain kanggo wong tuwa loro wal aqrabin lan sanak kerabat bil ma'rufi kelawan kebagusan
ai bil adli lan tegese kelan keadilan bi alla yazida gambarin ta orang munjuli ngono sapa hadukum ala sulusi ing atase sepertelon wala yufaddilu lan orang utamaake ngono sapa ahadukum al-ghaniya ing keluarga sing sugih haqqan kelawan bener masdarun muakkidun ai huwa tegese lafal haqqan iku masdarun muakkidun masdar sing ngukuhake limadmunil jumlati marang isine jumlah qablahu sadurunge dalam sadurunge haqqan kelawan nyoto tenan alal muttaqin ing atase wong sing padha wedi Allah ing Gusti Allah. Tapi mayoritas mufassirin mengatakan wa hadza utawi kutiba mau iku mansukhun wis dinasakh bi ayatil mirasi lan ayat waris. Wa bi hadis la wasiyata liwarisin lan kelawan hadis ora ana wasiat iku maujudah liwarisin kanggo waris rawahu Tirmidzi ngeten nggih. Wasiat ada dua macam. Wasiat tentang keapian itu sunnah muakkadah. Mamane ana wong duwe anak pira 10. Anak sing siji dadi apa siapa. Sebelum dia meninggal dunia itu gawe tulisan wasiat kepada anakku yang pertama sopo si fulan, hendaklah kamu begini sesuai dengan keadaan itu mau dia pejuang, hendaklah kamu terus dalam berjuangmu. Wasiat sing kaya ngono kuwi tetap berjalan tidak mansuh kepada anaknya yang telah nakal, cepatlah bertobat nak sebelum ajal datang. Ajal itu tidak hanya datang kepada yang tua saja, yang muda pun kadang datang ajal itu. Bersiaplah untuk menghadap Allah. Yang ketiga apalagi ya saya ketiga ini kepada anak lanang, pada Kang Abidin misalnya. Abidin sekor dong. Kamu nanti kalau bisa menikah dengan siapa ya? Siapa deh? Wasiat itu. Ini wajib dilakoni berapa wasiat itu? Tidak wajib. Wasiat itu mau rapi karena anak laki-laki berhak untuk memilih. Begitu pula anak perempuan kalau walinya nanti bagaimana dan anak perempuan itu sendiri bagaimana gitu. Soko sing diwasiatke boleh elek secara kacamata Islam. Tapi nak sing apik-apik yo dileksanake lho apik. Wasiat tentang itu tetap berjalan tidak mansuh. Maka sebagian ulama mengatakan ayat ini tidak mansuh. Wasiat itu tidak selalu mengenai harta. Kedua, wasiat mengenai harta. Pembagian harta. Wasiat mengenai pembagian harta di mana wasiat itu dibatasi, limited. Yang boleh dibagi dalam wasiat itu hartanya itu hanya sepertiga. Engko sepertelon bondoku tak weh ke sapa. Tak weh nang pesantren atas lemah. Mane ngono. Ben cepet gede mosok pesantren wis tuwa umure kok bisa cilik terus gitu. Ben iso gawe lantai 7 ngono itu duer gitu. Munggah mundur nganggo lift ngono gaya itu. Ku malah dodolanan numpak lift terus naik turun. Ayo. Nak wasiat ngoten niku wau dibatasi maksimal sepertiga. Boleh lebih dari sepertiga asal semua waris setuju. Ana waris 5. Sing setuju 4. Sing siji gak setuju batal. Harus sepertiga tok. Yang berjalan nanti sepertiga tok.
Ngomong ngeten, ana warise 5. Seseorang mau meninggal dunia berwasiat separuh dari hartanya akan diberikan pada si fulan. Dari 5 itu ada 1 yang keberatan. Ada 1 yang keberatan, maka yang boleh dilaksanakan wasiatnya ya sepertiga tok. Loh tadi wasiatnya separuh, ada yang keberatan. Kalau ada yang keberatan, yang dilaksanakan hanya 1/3. Tetap dilaksanakan tapi 1/3. Itu yang pertama. Yang kedua tentang wasiat itu, untuk harta sudah tidak lagi diperkenankan untuk keluarga yang punya hak waris. Keluarga yang punya hak waris, dia sudah mendapat bagian sesuai ketentuan waris, maka tidak boleh dibagi wasiat. Lalu keluarga tapi tidak mendapatkan bagian waris kan ada, maka keluarga yang tidak bagian waris boleh dikasih wasiat. Dia dihukumi seperti tidak keluarga. Karena yang diwasiat, yang tidak boleh diberikan kepadanya wasiat itu kalau dia keluarga dan pewaris. Kalau dia bukan pewaris ya boleh menerima wasiat, tapi maksimal 1/3. Jadi orang wong, ini bedanya dengan hukum positif. Duwe bojo nom, biasanya yang geger ning film-film ra ngono. Saking senengnya karo mbok nom wasiat bahwa 1/3 hartanya akan diberikan kepada mbok nom. Mau mati ngono. Lah waris yang lain yang terganggu toh. Wong dia sudah mendapat warisan jatah istri itu kan, kalau punya anak dapat 1/8 toh. Kalau tidak punya anak, istri dapat 1/4. Loh, wis untuk jatah kok isih diwasiati. Yang sudah seperti tadi, dia sudah dapat bagian 1/8 kalau punya anak, atau 1/4 kalau tidak punya anak. Ya sudah, itu jatahnya. Jangan lagi ditambah wasiat. Karena dia pewaris soalnya. Lah ini, sistem ini banyak berbeda dengan hukum-hukum wasiat pada dunia barat. Jadi adil ning Islam tidak boleh begitu. Itu kan kasihan dong. Kasihan istri tuanya, kasihan anak-anaknya yang punya hak waris itu. Jadi haknya terpotong banyak toh, potong 1/3 sendiri. Ada lagi kadang-kalanya karena benci dengan anaknya, dengan istrinya misalnya, kemudian dia berikan kepada orang lain sehingga keluarga nggak dapat. Itu tidak boleh juga, sampai dihabiskan seluruhnya, maksimal 1/3 untuk orang lain. Pun ngoten nggih. Itu tadi tentang wasiat. Jadi intinya wasiat kepada keluarga yang punya hak waris tidak boleh. Keluarga yang tidak punya hak waris boleh, apalagi orang di luar keluarga. Dan jumlah waris wasiat itu dibatasi 1/3, lebih boleh asal para pewaris setuju. Asal para pewaris setuju. Kalau ingat gitu tuh ingat almarhum guru saya sekaligus juga Pak D saya, karena kakaknya Ibu Kyai Ali Maksum, menjelang ajal wafat, beliau itu ngumpul ke keluargane, calon-calon pewaris garwane, anak-anak kumpul ke kabeh. Beliau nangis gitu. Nangis minta izin untuk memberi wasiat lebih dari 1/3, 2/3 kalau tidak keliru. Jadi 2/3 hartanya ingin diwasiatkan.
kalian istri dan anak-anakku cukup sepertiga saja ya, sepertiga pun masih banyak. Sehingga apa Kiai Ali aja. Kiai Ali itu kaya raya ya. Terus istrinya dan anak-anaknya juga nangis semua. Oh, izin. Kenapa aku kok njaluk izin kalian? Supaya aku duwe hak wasiat lebih dari sepertiga. Dan kenapa aku minta begitu? Aku takut persiapanku belum matang untuk menghadap pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Masih banyak kekurangan. Aku ingin ada tambahan bekal untuk sowan wonten ngarsanipun Allah. Iki hal kaya ngoten iki. Wis ngamale saleh ya insyaallah saabrek hidupnya dihabiskan untuk perjuangan. Juga beliau pejuang sejati dalam Nahdlatul Ulama juga. Tenanan ya. Dihabiskan waktunya untuk mendidik, mengajar, termasuk kiprah ning NU mau. Di masyarakat ya luar biasa kiprahnya, itulah ya Ali. Ngono iku isih nalika mau wafat rumangsa bekalnya terlampau sedikit menghadap Allah. Nggih. Wong apik iku biasane ngamal tapi akeh tapi urung rumangsa cukup. Lah wong sing kurang apik, ngamal apike sithik tapi rumangsa wis sak mbah ngono. Rumangsa wis cukup. Bismillahirrahmanirrahim. Pun kita lanjut nggih. Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ismuhu 'alal ladzina yubaddiluna. Waman mongko te sapane wong baddala lamun genti sapa man. Hu ing mau apa jenenge Isa tegese pemberian wasiat mau. Ail Isa tegese pemberian wasiat. Min syahidin nyatane sang saksine bikin persaksian palsu wa wasiyin lan wong sing diwasiati ba'da ma sami'ain dan sakuse oleh padha krungu ngono sapa man hu ing al isa ai mau sing ngertine al isa ngertine man mau fa inna ma ismuhu mongko utai dosane perubahan isa tadi al isa al mubaddal tegese ail isa ilmu badali tegese pemberian wasiat yang dirubah iku alal ladzina ing atas wong akeh yubaddiluna kepodo ganti sapa ladzin hu ing al isa fihi iku ing dalem alal ladzina yubaddiluna qamatul zahir utahe nggunakake isim zahir muqamal mudmar yang dalam panggonane isim dhamir. Innallaha satune Gusti Allah iku samiun zat sing maha mireng liqaulil musi maring ucapane wong sing wasiat. Alimun tur iku zat sing ngerteni. Bi fi'lil wasi kelan tindakane wong sing diwasiati. Wa mujazin mongko iku zat sing bakal bales alaihi ngatasi al-wasi. Faman moko te sapane wong ku khofa lamun ngawatirke sapa man musin. Saking wong sing aweh wasiat. Mukhaffafan hale diwaca takhfif musin. Wa musaqqalan lan hale diwaca abot yaiku muwassin kena musin kena tapi sing ngene apa sing musin mau janafan ing condong ning gone zalim condong menjauhi kebenaran menuju zalim ai mailan tegese condong anil haqi menjauhi kebenaran ai khotoan tegese
mailan anil haqqi khotoan krana sengaja salah au isman to dosa bi anta ammada gambare ento nyengaja ngono sapa man zalika ing kono lah jarapan mau bisa dadi kelawan munjuli ala solusi ing ada sepertelan wasiat au takhsis gani yen untuk mengkhususkan sing kaya masalah umpamane fa aslaha monggo gawe bagus ngono sapa man bainahum antarane mereka ai bainal musi wal musalah antarane wong sing aweh wasiat lan musalah wong sing diwasiati bil amri kelawan perkarane bil adli kelawan adil fala isma ale monggo ora ana dosa iku mujud ale ing atase man mau bidzalika indam fa aslaha gelem akhire damai apik ya iku lebih bagus ra innallaha saat Gusti Allah iku ghafurun zat sing akeh ngapurane rahimun iku maha welas asih ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syamu kama kutiba alal ladzina min qablikum eling-eling wong akeh amanu kang padha beriman sapa alladzin kutiba wis diwajibke ai furido alaikum mengatasi kalian apa asyamu poso kama kutiba hale kaya oleh wis diwajibke ngono apa asyam alal ladzina ing atase wong akeh ing atase umat min qablikum saing sadurunge ira kabeh minal umami saing pira-pira umat Bismillahirrahmanirrahim. Minal umami sang pira-pira umat la'allakum supaya sira kabeh iku tattaqun padha ngedoi sapa sira kabeh menjauhi al ma'asiya ing pira-pira kemaksiatan. Fa innahu krana satune asyam iku yaksiru bisa mecah, bisa ngurangi maksudnya mecah itu. Mecah ngurangi asyahwata ing syahwat. Alatihya kang utawi Bismillahirrahmanirrahim alatihya kang utawi syahwat iku mabda'uha wiwitane al-ma'asi wong bermaksiat ya biasane krana syahwat lah iku dikurangi dengan dikurangi syahwate maksiate otomatis diharapkan berkurang menjauhi kemaksiatan juga. Ayaman ing dalam pira-pira dina tok. Wong poso iki mesti tok beberapa hari, maksudnya sebulan. Lah kenapa nganggo ayaman ora syahrun wahidah misalnya gitu. Kanggo ben krasa enteng. Walah wong poso mung beberapa hari saja kok. Maksudnya 1 bulan. Mbok yo dilakoni. Ben wong sing ngrungokke kuwi rumangsa enteng. Masa hanya beberapa hari tidak saya laksanakan. Nusibah dinasabake apa lafal ayaman bisyami lawal asyam. Poso pira ing dalem pira-pira dina. Ai bisumu au bisumu utawa kelan lafal sumu muqaddaran hale dikira-kirake. Mengirakan lafal sumu terus ayaman kuwi dinasabke dadi dzorofe ing dalam pirang-pirang dina makdudatin kang sithik sing diitung sithik qala ila tegese sithik yang muaqqatatin kang di wektu-wektu bi adatin maklumin lawan bilangan sing tertentu waya utawi ayam adudat iku Ramadan wulan Ramadan kama kaya keterangan saya bakal teko momah Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan nganggep sithik sapa Allahu ing siam asyam. Kok ming ayam makdudat kira jenenge digawe sithik. Lah kok kados semono wae kok ngene. Tasilan krana gawe gampang
ben wong do ringan nglakoni poso. Bismillahirrahmanirrahim. Alal mukallafin ing atase wong sing padha mukallaf, itu muslim, akil dan baligh. Paman mongko utahe sapane wong kukana lamun ana sapa man mingkum dari kalian. Khina syuhudihi, edel nalika menyaksikan Ramadan iku maridon sedang sakit. Aw ala safirin utawa ing atase perjalanan, berarti menjadi musafir. Ai musafiron, tegese iku dadi musafir. Safarul qasri kelawan perjalanan sing kena kanggo qasar. Wa ajhadalan gawe repot hu ing man apa asaumu poso. Sing gawe repot iku sak janjane sing maridon. Nak safar iku mbuh gawe repot, mbuh ora patek repot. Sak janjane kena kabeh poso. Tapi yo tetep repot, mbuh pergian iku tetep repot. Ninggalno keluarga sanak kadang perjalanan jauh di atas 90 kilo yo pantese yo repot ngoten. Fil halaini dua kondisi. Fa aftara mongko nuli ora poso sapa man. Muka. Fa iddatun ai fa alaihi mongko iku wajib ngatasi man. Iddatun utawi ana perhitungan. Ai iddatu ma tegese perhitungane mongso. Aftara wis mukah ngono sapa man. Mukae pirang dina dihitung, besok kudu diqadoni. Lha ngodoni kapan min ayyamin ukhra ing saking pira-pira dina kang liya ya sumu kang masani ngono sapa man ha ing ayyamin ukhra badalahu hale dadi gantine Ramadan sing ditinggalke. Wa 'alal ladzina yutiqunahu lan iku ing atase wong akeh yutiqunahu ay la yutiqunahu tegese ora mampu ngono sapa man sapa alladzin hu ing asom wong sing ora mampu poso liki baren krana tuwa wong tuwa iku sedhuk mangan sithik bolak-balik dia ndak mampu poso au maradin utawa krana lara sakit dene angger poso yo tengah romau luhur wis ra kuat misalnya gitu. Nah, lorone kuwi mau ana harapan untuk ngodoni apa ora? Nah, ora ana harapan untuk ngodoni, bayar fidyah. Nah, ana harapan dia akan sehat kembali dan mampu mengqadha, ya qadha. Layur kang ora iso diarep apa buruhu marine marot mau fidyatun utawi bayar fidyah. Ta'amu miskin aihiya tegese uti fidyah iku ta'amu miskin aweh makan orang miskin. Ai qadru ma tegese utawi ukurane barang yakulu mangan sapa al miskin hu ing ma fi yaumihi ing dalem sedinane miskin. Wa huwa utawi ma yakulu fi yaumihi pada umumnya dia sehari menghabiskan berapa? Iku mudun sak mud. Ya kurang lebih 6 ons butuh sithik, 6 ons setengah misalnya gitu. Sak mud. Min ghalibi qutil baladi saking kaprahe bahan pokoke negara. Likuli yaumin kang setiap hari dihitung. Wa fi qira'atin lan iku dalam suci qira'ah bi idhofati fidyah utawi ngidhofake lafal fidyah. Ya, fidyatu tu'amu miskin, ora fidyatun tu'amu miskin tapi wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ya. Tu'amu miskin, hafazkan ngoten. Tu'amu miskin iya dadi badal fidyah mau. Untuk jadi atof bayane. Nah, fidyah tu tu'am miskin
ya idhofah kanggo bayan ya. Wa ya uta idhofah iku lil bayan kanggo nerangake. Wa qila lan didhawuhke apa la utawi la iku ghairu muqaddarah ora dikira-kirake. Wa alal ladzina yutiqunahu ora perlu ditakdirke la. Ya ku ngeten alasane. Wa kan ulan ana sapa alladzin sing ora mampu mau iku mukhayyarin dipersilahkan milih fi sadril Islam. Dalam permulaan Islam baina shaumi antarane poso wal fidyati lan fidyah. Summa nusikha. Wong-wong dhisik boleh puasa, boleh bayar fidyah. Summa nusikha. Ora sing mung sing tuwa tok mau nggih. Summa nusikha nuridi nasakh ngono apa? Kanu mukhayyarin wong Arab dhisik, wong dhisik iki sampeyan. Bisa dipersilahkan milih. Boleh puasa, boleh fidyah. Awal-awal Islam ya. Bitaini somi kelan nentokake poso, pokoke sing mampu ya kudu poso. Iku akhire kutiba mau. Bi qoulihi kan pengendikane Allah, "Faman syahida minkum syahra falyasum." Monggo te sapane wong iku syahida lamun nekseni sapa man minkum sang kalian semua asyhara ing tanggal 1 awal Ramadan, hilal Ramadan. Yo falyasum mongko supaya mosoni sapa man hu ing Ramadan. Mula ngendikan sapa Ibnu Abbas, illal hamila kecuali wadon sing hamil, wal murdi'ah lan wadon sing nusoni. Kok ora hamilah ya? Kok ora murdi'ah ya? Karena sampai sekarang belum ada laki-laki hamil, belum ada. Gak bisa noni kamu. Terus ngono ya. Murdi'ah lanang nyusoni ra ono meskipun susune gede, ora iso nyusoni. Lah sing iso nyusoni ya wedok tok, mula ora perlu dikeki tak mufariqah. Tak sing kanggo bedake mau ora perlu. Karena jelas kayak haid. Haid itu wedok sing haid. Ora usah haidah. Kenapa? Ora ana wong lanang haid. Ora ana wong lanang hamil, ora ana wong wedok apa wong lanang nyusoni, mula ora usah dikeki tak. Idza aftarata nalikane mokah ngono sapa hamil murdi khaufan krana khawatir alal waladi ing atase anak. Fa inna moko satune fidyah iku baqiyatun tetep. Fa inna moko satune ayat tadi iku baqiyatun tetep bila naskhin lawan tanpa nasakh fi haqqi ma dalam hak hamil murdi. Jadi yo wajib poso, yo wajib bayar fidyah. Ngeten-ngeten. Nah, ana wong hamil karo nyusoni wedok. Dekne oleh Mekah krana murni ngawatirke anake. Dirinya tidak. Oh, sehat. Maka kaya ngono kuwi besok loro-lorone wajib. Ya wajib ngodoni poso, ya bayar fidyah 6,5 kilo. Tapi nek dekne ngene oleh apa jenenge oleh Mekah mau krana ngawatir dirinya sendiri juga ngawatir ke anake. Orang ngawatir ke anake tok, dirinya sendiri khawatir nak jatuh sakit. Nah kaya ngoten niku cukup pondok mawon ora sampe bayar fidyah. Faman mengko sabane wong tatawwa lamun berbuat kesunahan sepaman dengan cara melebihi khairan yang kebagusan biziyadati kelawan nambahi alal qadril malkuri ing atase ukuran sing disebut fil fidyah wa huwa mengkote atatawuk melebihi mau khairan lebih bagus lahu kanggo man. Ngeten kita tahu minimal kurang lebih 6,5 ons setiap hari fidyahnya untuk orang yang sudah tua renta. Nah, dipikir 10 dina lagi 6,5 kilo. 1 bulan mama 30 hari ya 6,5 kali 3 piro 19,5 ya.
Udine kaya raya mau ngetokno 19,5 umpamane ngono. Dipunjuli kena kei patang kintal wehno ning wong miskin juga luwih akeh luwih apik. Ngoten maksude. Pamantatawa khaira. Itu kan batas limit satu mut itu, batas yang paling rendah. Lah dene dipunjuli luwih apik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wa antasumu lan utawi yen to padha poso sapa sira kabeh. Mubtadaun aywa tegese wa antasumu iku mubtadaun dadi mubtada. Khobaruhu ta khobar mubtada mau antasumu iku khairun luwih bagus lakum kanggo kalian. Minal iftari tinimbang mukah wal fidyah dimbar fidyah. Ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku ta'lamun. Padha ngerti sapa sira kabeh. Jadi momone ana wong wedok hamil murdi mampu poso. Ya poso luwih apik. Bismillahirrahmanirrahim. Senajan dene ngawatirke ning awake lho momone ngoten utawa ngawatirke ning anake kok. Terus di in kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku ta'lamun padha ngerti sapa sira kabeh ana usatun siam atau asumu mau iku khairun luwih bagus lakum kanggo sira kabeh fa'alu monggo padha nindakno sapa sira ing siam syahrul ramadan aitilkal ayyamu tegese utai mengkono lah pira-pira dina mau kan dikatakan kewajiban puasa hanya beberapa hari. Hari-hari itu adalah syahrul Ramadan. Itu adalah bulan Ramadan. Allazi unzila kang diturunake ing dalem Ramadan apa Al-Qur'an minal lauhil mahfudzi. Sange lauh mahfuz ila sama'id dunya maring langit sing cedhakmu. Fi lailatul qadri ing dalem malam Lailatul Qadar. Minhu saking syahrul Ramadan. Hudan hale nuduhake halun huwa setelah fal hudan iku halun dadi hal. Lah hal iku padahal biasane isim sifat iku masdar ditakwini hadian tegese hale aweh pituduh ngono apa Al-Qur'an posisine memberi petunjuk minat dolalati saking kesesatan linnasi kanggo menungso ben menungso tidak tersesat. Wa bayyinatin lan jadi ayat-ayat yang jelas ayatin wadhihat kese ayat-ayat sing jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Minal huda nyatane saking pituduh. Bismillahirrahmanirrahim. Bima kelawan sesuatu yahdi wis nuduhake napa ma ilal haqqi maring kebenaran minal ahkami sang boro-boro hukum wal furqan lan pemisah ayo minal furqan misah mimma nyatane sing barang yufarriqu kang iso bedake apa ma misahke apa ma bainal haqqi wal batil antara kebenaran dan kebatilan. Faman mengko sapane wong ku syahida lamun nekseni sapa man ai hadhara tegese mendatangi sapa man mingkum saing sira kabeh asyhara ing mulane kalau dia menangi kuwi yo fal yasum nah mandeg monggo supaya masani ngono sapa man hu ing asyhar wa man sapane wong ku kana lamun ana sapa man iku maridon lagi lara aw ala safarin utawa lagi lelungan yo fa'iddatun ai fa'alaihi mongko iku wajib ing atase man iddatun ta ana perhitungan min ayamin ukhor sang dina-dina sing liyane taqaddama wis dhisik apa misluhu sepadane wa mangkana maridon wa kararon bal-baleni sapa Allah wa alla yutawahama supaya ora disalahpahami apa nasquhu dirubai hukum iki bitami man syahida kelan gawe umum man syahida yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra
yuridu ngersakake ngono sapa Allah bikum kelan kalian semua al yusra ing kemudahan wala yuridu lan ora ngersakake sapa Allah kum kalian bikum kelan kalian al usra ing kerepotan walidha lan krana arah ini wau Allah menghendaki kemudahan yuridullah bikumul yusra abaha memperbolehkan sapa Allah lakum kanggo kalian al fitra ing Mekah bil maradhi sakit basa penelungan jauh balikau nidzalika lan krana arahe lan krana anane arahe mau Bismillahirrahmanirrahim ana krana arahe apa iku mau Bismillahirrahmanirrahim yuridullah bikumul yusra niku wau iku fi ma'nal illati ing dalam arti alasane ayatun kan lil amri iku kedue perintah bisa miklan poso atpun utawi Bismillahirrahmanirrahim utai melasi alaihi ngatasé mau alaihi ngatasé man mau sing dalam posisi sakit lan safar kena muka walituk milulan supaya padha nyempurnakno sapa sira kabeh bitakfifi hale diwaca takhfif wa tasdid diwaca tasdid ana sing walituk milu ana walitukam milu al iddata ing apa jenenge bilangane mau ai iddata walituk milu iddata ai iddata saumi ramadan atau bilangan poso Ramadan walitukam biru lan supaya padha takbir sapa sira kabeh Allah ing Allah enda ikmaliha nalikane nyempurnakake iddah mau. Jadi begitu Ramadan rampung kita dianjurkan untuk takbir. Lah takbir pada bulan tanggal 1 Syawal kuwi takbirnya namanya takbir mursal, tidak dibatasi dengan sesudah sholat. Kalau takbirnya pada hari raya Idul Adha sampai ayam mutasyrik itu dibatasi dengan apa? Dijalankan setelah selesai sholat. Nah urung selesai sholat, urung disunahke, langsung sunah engko bacane sholat. Ku sing takbir muqayyad namanya, yaitu pada hari raya Idul Adha. Sedangkan pada hari raya Idul Fitri itu takbirnya namanya mursal. Mursal itu bebas. Bebas dalam arti setiap saat boleh takbir sampai mulai maghrib. Jadi menjelang arep salat maghrib takbiran ya kena wis. Nah Idul Fitri. Nah Idul Adha ora, engko nunggu bacane salat. Ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ai inda ikmalihat kesenalikane sempurnane iddah alama hadakum ing atase oleh wis paring pituduh sapa Allah kum ing kalian ai arsyadakum tegese paring petunjuk sapa Allah kum ing sira kabeh lima alimi dinihi maring tondo-tondo apa jenenge tondo-tondo agamane Allah mau. Wala alakum lan supaya sira kabeh kutashkurun padha mensyukuri sapa sira kabeh Allah yang Gusti Allah ala dzalika ing atase mahadakum. Kita syukuri kenapa alhamdulillah Ramadan kok iso nglakoni ibadah puasa kanthi apik. Lah takbir itu di samping memuliakan Allah juga mengungkapkan rasa syukur kita atas keberhasilan di bulan suci Ramadan.